ora. Karek sak piring kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Kamu dari mana? Oblis. Biasa olahraga, Mas. Oh, itu olahraga deh. Ini kok dirau gini ta, Mas? Kan bahasa akun loh. Kalau Mbak Sakun menurut Mbak Sakun sarapan di rumahnya Pak Kiwil. Tak kira dikira jodoh. No. No, my friend. No. Bos sambel sak ngono lho. Iki sarapan bro, Lis. Makanlah dulu, Bil. Ngapain? Sambel. Sambel apa? Sambel terasi ada, sambel ini ada. Nih. Kamu sudah minum kopi susu belum? Belum, Mas. Karena Gak kulino. tarane di mood kok. Ya. Ndang apa ta, Mas? Dah joget rek kok. Joget tuku sinden. Lah tak kowe gak wis mau ning gak. Nek mall. Iya. Ya lur aku tak sarapan sik lur ya. Berarti dilanjut. Aku rene kon apa? Diomong apa? Harus tak warai, senam. Sepajan, Ngono kuwi kok bener senam ya apa to? ben ada ototnya to kowe. Ojo kelolar-kelolar kok cuma suwal. Loh, aku kan saya terus biasa. Aku sering olahraga. Iya. Lah bos, sudik sarapan. Ya bawa bedog didil. Wong kaya ngono ae. Wong lho padha didil nang beli apa, Lis? Yo gak ero. Ngono kae maksudnya didil sik-sik lu beli apa? Gak ero. Nanya dhewe. Aku tanya kamu kok Nanya gimana? kok wong kok isu-isu didil lho. Kok gak otot menurut lho maksudku. Mungkin kurang olahraga, Mas. Ya ora. Olahraga ngene kok. Enggak boleh, Mas. Melanggar hukum. Mulai kekakakan. Mulai kekakakan. Jadi ngene iki olah to. Enggak boleh, Mas. Melanggar hukum. Ora apa-apa kok pelanggar hukum lu kok gedang kok Banyak piye. kamera nyuting lah. Ya ora penting kan ngene iki Enggak gak boleh, Mas. perlu. Melanggar hukum. Tenang kok. Gak. Banyak kamera nyuting lagi. Saru kan, kayak ya. Loh, kuwi gak ngewahi bahasa akun ngono kok. Iki jelas dijojokkan karo bahasa akun ke bahasa akun ya. Lo bahasa akun bos, ning musola bos. Bahasa akun. Kudune dodon bahasa akun e. Bagaimana? Ya alhamdulillah wis. Aman? Ada golek lo istri. Aman, Bora? Ya, aman ada golek lo istri. Aman, Bora? Aman. Oke. Oke. Wis siap urung wong ndi? Siap Pak Polisi Pangkrengan. Sine digolek nang bahasa akun to. Wani wis. Ogah. Nyapa wegah? Lah ogah nyapa ya enggak ada terusane kok. Apa gak betah nggonmu? Maksudnya Kamu gak menikah kok tahan lama kau. lah aku kalau main sepak bola kok. Sepak bola tekon di takon. Rahasia. Tak boleh rahasia. Kok kaya oh ya Allah. Ora kok. Isu-isu golek diding lho. PP, yes. Bagaimana? Saya tidak ngomong kok Jan. Masih ada di desa lurah-lurah. Masih ada. Sol PP. Lurah-lurah di desa-desa masih ada. Masih ada, sehat selalu. Berarti ya si udah waras. Gak ya?
Kabeh ki waras. Gak balik nang Pasuruan kota Solo. Gak ya? Masih Ngapain? ada ya? Ngapain ning Lurah-lurah Pasuruan? di desa-desa. Masih ada? Masih. Berarti nyapa ning Pasuruan. Yo gak ero. Wis tau to Katanya kowe. kon balik nang ono. Kowe kan biyen wis tau to. Dapat sos. Belum pengalaman cara bekerja. Gak ya? Kowe ki lho, kowe tau ning Pasuruan to. kowe? Ngapain? Kowe biyen tau to. Memangnya kenapa? Ya, aku kan tanya, kamu di sana ngapain di Pasuruan? Rahasia, Mas. Nanya-nanya ke dunia kayak goblok. Ya ora, nek kono kan kerja apa gimana? Ngono ra. Ya, kono aku tanya. Ngono lho. Nanya dibolehkan. Lah ya aku tanya kamu kenapa kerja di Pasuruan gitu loh. Rahasia, Mas. Di zaman semono orang-orang banyak pengangguran. Enggak iya? Saya berapa? Bagaimana? Ya. Sedinane piro ning Pasuruan biyen? Bu, nanya Jangan terlalu mendetail. Ora iki aku. Aja. Ya. Aku aja ngurus ya. Terus aku polisi kok. Polisi merek apaan? Polisi kok gak seragam? Prei, Bos. Sing ngomong sapa? Coba mbel. Lah iki polisi kan dinas bengi. Lah, polisi cap micin lho. Seragam. Yo. Wis dikuwapyok ning kali ngono. Wis didobrak letong. Lengket apa tuh belakang deh. Halo, Polisi kok gak seragam iku polisi Iya. opo? Intel. Alah, Kowe karo Intel lho kowe to. wis ora percaya. Aku ki Intel le. Kalau aku ora percaya. Seragammu nomah duwe lho. Buat nang kali dikuwapyok. Kuwi Ditepok. iki aku bayar 200 juta kok ngawur ae. Bilang dede kaya wong apa to lho. Piye to les pasien iki piye? Piye gimana? Aku ki Intel ngene iki les. Lah, ora percaya, Mas. Mosok ora tau seragam belas. Ora pikire bengi lho goblok ngono kuwi ya. Ket bengi apa dolan ning moneh. Matang. Iya ya. Iso ae ta, Mas. Enggak ya? Ora ki peket ku bengi le. Bengi aku mulai isuk lho, lagi mulai. Wis nuju ning kene seragam kok cek ning omah tak cantel ning hanger. Wis ta ora percaya, ora percaya. Pokoke dikopiok ning kali ya. Setelah dikopiok terus dijublak letok. Jasmu. Polisi ki aku ora beda seragam. Tapi kan ku ora ning kene kok, aku ning Madiun kono kok. Kok adoh men lho kok lali dalan. Piye to? Wo jenenge tiket ning kono kok. Dalan Aku lu tiket ning kono. Iki gak ngerti tiket to. Kowe jane ora tiket ora to iki? ora. Aku gak ro kowe. Lah jelas seragammu nomah delok apa piye? Monggo seretan. Bahaya. Ya adikmu dhewe. Adikmu duduk. Adikmu duduk. Gak ro. Malah kowe kok bengi tiket. Kemana? Madiun to? Ntar bingung. Numpak mobil. Mobil yang mana? Mobil ku nang omah to. Iya. Ku tak jak. Mangan rokok tak. Mana-mana. Oke. Gue ora ngerti pendekar dari Tulung iki. Pendekar dari Tulung. Pendekar apa? Aku kan Tidak percaya ya, Mbak. aku ki Intel kok. Cak goblok ngono. Pendekar dari Tulung. Iki ketemu ki. Iya. 1 2 3 Iya to. 4 1 2 3 4 Pendekar dari Tulung. Ora les aku ki sesuk ngopi piket karo sesuk isuk piket tau.
Piye, melu ora? Apa? Nama dia nang iso piket kok. Kowe yang udah kerja dhewe kok. Lho, aku pengen ngejak kowe kok. Mo, Karena pintel kok biasa pintel tetep. kok ora tau seragam. Enggak, Lho piye to? pintel cap letong. Ketawa ya. Ketawa ini apa? Ketawa ini ngenyek. Lho, ya ora ngenyek, aku anggota kok. Anggota cap letong nih. Lho, piye to Bang? Anggota kok ambune langung. Apa gaene anggo sabun. Kabeh kuwi ati nggo sabun to, Le. Kabeh iki nggo sabun, Le. Oke, let's go. Le. Iki to, Le. Gimana? Anggota iki ambune ya wangi to. Aduh pakai sabun. Lah ya melu kurang kok. Aku uga nek karo kipi. Lah ya aku. Ambune langung. Lho, Iki kok gaene ning kok kamar mandi kanggo sabun. matane. Gah. Ngomong piket kok iso. Lho ora to. Aja to engko bengi. Enggak, ambune langung. Wong ngamu ngono kuwi to. Oh iya wae delokan lah kok. Wis ngono bos vlog pagi hari ini. Jangan lupa tonton YouTube channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.